Selamat malam wilujeng dalu Mbak Mano. Dan selamat malam. Wah. Suarane oleh gandem. Lanang kok. Wis ketemu malih nggih Mbak Mano Hara? Gak. Duh, yo ketemu kok. Oh nggih Mas Akbar. Lah ngono lho, wong wedok iki leh feminim. Min apa suarane karek turahan kok. Lho, itu bisa diatur. Ambak suarane panjenengan telas, ambak suarane panjenengan kari turahan, ning iso diatur lewat sound system. Ya, ngono kuwi lho. Iso diatur lewat mic. Iki sone teko nggone sapa Mas? HR audio. Mantanku Mas. Lho. Mantan bojo? Non? Mantan bojo? Mantan sopir. Oh, sopir. Yang mana tuh orangnya? Yo operator yang nyekel mixer no, yang pegang mixer. Ada dua. Pasti yang putih bersih itu loh Mas orangnya. Iya, putih bersih. Inggih menika teng dalemipun. Dalemipun nuwun inggih menika Mbah Amin. Mbah Amin kalian Ibu Sudarmi. Ibu Sudarmi ingkang pundi menika? Lho Ibu Sudarmi ya. Oh inggih matur sembah nuwun. Mbah Amin nggih. Mbah Amin. Mbah Amin ingkang pundi ngapunten? Oh datang wingking, injih alhamdulillah. Menika hajatipun menapa? Aduh, hajatipun kitanan sunatan. Iya. Kok roh sunatan kok lho. Lah mergo aku ya tau disunat. Yo lagi iki lho, sinten kok disunat. Wedok iki ya sunat, Mas. Lho, wedok iki iso disunat to? Mbiyen aku lanang. Oh iya. Oh kene sing ngeterne tresno kok ya. Oh iya. Sing ibet ya sing bau reksa tuan rumah malam ini lho. Walah, Kanca Astabrata aja sewiyah-wiyah karo sing ibet bengi iki. Mergo lho omahe asli sawan kene kok. iki berarti sing dhewe dulure tres. Wis tunggal kene, tunggal kecamatan, tunggal desa. Ngerti ngono ngomong nek dulurmu ya ora tak jaluki dhuwit to tres. Heeh, kuwi asli sawahan mriki. Wis kadung dibayari lunas e. Ya wis ora apa-apa. Sok balikno tris. Nggih. Mas Tris, alhamdulillah matur sembah nuwun. Jan cahyane saya putih ya, Mas. Saya putih. Saya bersih. Saya resik. Ketok untune tok. Mas Tris iki mbiyen, Mas. Mas Tris iki mbiyen jaman cek urung rabi, cek Joko amor-morane aku. Oh, nalika jaman isih bujang durung krama, aworane sampeyan. Aworane aku. Jaman lagi bar sunat amorane aku, Mas. Oh, Tris niku nggih. Nggih. Aku mbiyen turut kene iki, Mas, melu campur sari ya sing ibet ya Tris kuwi. Oh, jaman berjuang riyen nggih. Jaman berjuang no. Tenan basa saiki petuk kok ya wis tuwek to Tris iki. Lah iya no, wis pun anak-anak kok Istrinya Mas Tris juga ikut di sini. Lu ndak roh nek kuwi. Nggak ada? Mboten. Oh sudah pulang. Sudah Mergo pulang. gak kuat ngrungokne suarane Tris ning jaba. Wow. Piye to Mas suarane Tris ning jaba piye Mas Teh? Elek, Mas. Mosok to? Image-nya Tris itu aja nyebarne fitnah lho. Engko teko omah ben gelut. Rasane kok gawe wong cukrah. Injih menika Dik Saka. asalipun Dik Saka Arkan Saka. Saka Arkan Pramudia Saka ngaten mawon. Kok angel jenenge kaya ndek mau ae. Akbar wassalam. Iya iya. Lha iki celukane sinten? Saka ngaten mawon. Heeh. Dik Saka ingkang pundi? Heeh, pun babu dereng. Injih Dik Saka. Selamat menikmati bentuk baru Dik Saka nggih. Sunat kok ya. Alhamdulillah, nggih sunat. Bentuke baru. Semoga puas dengan hasilnya. Puas dengan hasilnya. Dan dipergunakan semestinya. Betul, kayak aku. Oh ngono Mas. Iya no. Lah sampean semestinya bagaimana Mas? Loh, cowok itu. Kok gak iso kok ngomong ngene iki ngopo to? Cowok itu kalau sudah dihitan, gitu. Kalau belum menikah, itu tidak boleh disentuh-sentuhkan oleh yang bukan haknya. Maksudnya piye to kok ora jawab aku? Maksudnya yo. Ora jawab. Aku jelasno, aku kan jek cilik, Mas. Cilik apa model kaya blandut macan. Saiki lho, Mas Akbar iki delok wayangan ya dipasang ngenekan panggungnya. Lho, iku asbake sing nyimping niku. Asbake sing nyimping. Lho iki asli cor-coran lho. Asli cor-coran. Wis to. Aku jelasno kuwi mau piye tentang sunat kuwi mau piye, Mas? Maksude barang kuwi nyuwun sewu dienggo pipis to. Barangnya siapa? Ya barangku to. Ndelok.
Iso delok iki. Lah aku ra duwe wong aku wedok kok. Tenane. Lah kok jare mau ngomong lek sunat. Biyen. Oh, Iki pacik wis tak- lanang. Iki tak ketok kok wis. Tenan. Wis tak ketok tak nggo gandul kunci kok. Lah nek mbok ketok buku gantungan kunci meng kok nek nguyuh kok ngadeg. Lho, tukul neh. Waduh. Apa nek Dan kono? aku jelasno sik dari segi pengalaman Anda. Aku Sampean biyen kan- yo sunat. Lho, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Ya, biyen yo sunat. Aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo no. Terus? Bar sunat aku puas akan hasilnya. Mm-mm. Langsung tak tanjake Oh, kuwi. terus mbok dudah-dudane wong. Mboten no, mesti tanjake yo dienggo pipis. Lho, saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis? Duh, yo pipis, mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir ta aku. Ya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya menjurus ngono. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat ki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak? Jare Deni piye? Mungkin bar- aja. mangsaku kok Oh, terus bagaimana, Mas? Yo maksud dipergunakan yang sebaiknya, Oh, iya, ya toh. alhamdulillah. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan Oh, ora beda kaya aku ngene iki lho, Mas. Loh, kok kaya Dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Najan to macak wedok lho, nguyuh ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesreh. Iya. Wah, aku. Jenengan iki kok ya, perkara sunat teko ndi-ndi aku. Nah, iya toh. Pokoke Dik Dek Saka. Saka, semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua nggih Dek Amin. Saka. Amin ya rabbal Tetap alamin. junjung tinggi nama baik keluarga. Iya. Nah, kaya Mbak Manohara ki aja dicontoh. Lho, kok iso ora dicontoh wong jenengan yo berprestasi, karirnya melambung tinggi kok. Lah mosok Dek Saka dadi banci. Oh iya. Ya dicontoh sing apik-apik. Jadilah lelaki yang sejati. Weh. Ini ki masamu ning omahku ya usung-usung lho Mas. Bah, nek prai nyinden ngono ya, Mbak. Oh, keduk pasir barang. Bayo, sinden kondang duk kulon etan kidul lor Mbak Manohara kondange kaya ngono kuwi nek ora nyinden keduk pasir. Oh, les aku, Mas. Piye. Ora isin ngono karo tanggamu. Oh, isin. Wong badhok ra njaluk tangga kok. Iya. Bener. Ya. Sing penting itu Mas, Ah. saling menghargai hidup di masyarakat itu saling menghargai. Bener. Saling menghormati sesama. Iya. Dan nanti akan jadi guyub rukun. Ngono lho Mas. Sing diarani wong terhormat niku kawitane ya kudu gelem menghormati orang lain. Ah, betul. Ada, bener ta? Dengaran kok meletik dina iki. Lah iya meletikno, hawane adem. Jenengan teng sawan mboten kademen nggih, kaya ngene iki Boten hawane. kula riyen jaman prawanan tasik kemutan kula teng mriki. Campur sarinan kalih lintang kemukus nggih Mas. Nggih Mas Sutris nggih. Jaman semono ya Mas. Jaman aku cek prawan, terus ya cek Joko. Sik to meng jare Mbak Manohara sunat kok jaman jek perawan gitu kok. Aku dhewe yo bingung karo awakku. Lah piye aku meneng kono pethokan hansip to Mas? Heeh. Rene mung arep digawa hansip to Jawa kuat. Dikawal. Lah kok cacil iki bungok-bungok to. Bunga-bunga piye? Iki lho bancine kecekel, iki lho bancine kecekel. Rumangsaku yuk ki menghormati sampeyan dikawal, dihormati, digolekne dalan. Nggih, wis pokoke ndedonga sing apik-apik wae. Ndedonga sing apik-apik, Dik Saka muga-muga jadi anak yang berbakti, ngono to? Wis. Dek Saka kok ya wis besar fotone tapi kok cilik ya. Fotone ning pamflet kok cek cilik. Ya itu foto kecilannya mungkin. Oh, gitu. Foto kecilannya. Sekarang Saiki sudah ya- sunat, saiki sekarang ya wis besar. bagus loh. Wis bagus. Dek Saka sunatnya sudah berapa tahun? Baru 1 minggu. Oh 6 bulan. Oh sudah garing. Ya wis nong. Aku biyen aku sing garinge rada suwi aku biyen. Oh lah sampean nakal. Mboten no, mangko sewulan luwih. Gendelen kula niku riyen. Mosok Mas. Delok mosok. Hei, oh ya wis bar biyen. Dendelen ki apa to? Gundangan niku lho. Oh. Ya. Gondang ki ya ndek Lengkong kono to Mas. Kuwi desa, kecamatan. Sak catur panglipur, Mbah. Mbak pilih mantan pamundutan. Lho niki wau pamundutanipun saking tuan rumah pepeling sampun ngatur selawat Nggih. badar kalih niki wonten sing badhe nyumbang lagu sinten? Mbak Zoya. Oh, nggih. Wih, dededede. Ning sadurunge Mbak Zoya mbok jenengan nembang sik. Oh, ngoten. Ayo no. Nggih. Heeh. Wis mardika ing penggalih. Oke. Apa? Sing nganggo bawa to, Mbak? Bawa nggih. Iya no. Penggendere wis bagus ya kaya ngono, Dik. Jantenan.
Ro pengendara kok terus desah maksud aku. Aku nek wong bagus iku kudu desah. Nek iya. Ketoke bagus, Mas. Heeh. Tapi sing asli. Oh, kok bisa? Engko tak dudahi. Lho ngapa? Aku duwe video nih. Segendari? Lho, lah kenal lagi iki kok aja. Padha aku kuwi yo an. Oh, ora Padha ngapa. lanange Oh, maksudnya. jam. Jak omong angel ra. Jam. Apa Mbak Pelok? Nganu nggih nyidam sari mawon. Oke. Senenganku. Seneng aku. Senengane jenengan. Duet apa piye Mas? Aku Ya. ganjangan. Weh, aja duet sing nek sampean ngejak duet penggendar ku sing gendari siji sapa? Loro sing nyimping cemburu. Ya wis karo jenengan mawon Kang Mas. Sing nyimping cemburu. Aku gandrungen. Lho, Aku gandrungen. boyo. Gek Kayak kowe gawe video klip karo sing kae lho Mas. Weh. rumangsaku kok. Aku gandrungen. Piye carane gandrunge piye? Weh apa? Wis mbok esrek-esrek ning mayang iki lho. Wanita ki ya ngene iki penuh dengan gaya. Oh, gaya. Bagaimana Anda sebagai pria itu loh menyesuaikan keadaan ngono lho Mas. Oh, ngono ya, Mak. Jan bobo Mbak Yu. Wes jan sutres jan. Terus Iya, terus bahasa tanggapan ning omahe dhewe kok gak bergerak ya. Lek dia dibagus-bagus juaim ngono. Biasane nek bar ngene iki nemloler. Pikone gacing. Iya, mangga, Sing ngendang ki kok ya. Dawan bagus. Iya. Bapak jeneng hati. Heeh, pasanganmu ki mau ora melok lho, Mbak. Sinten? Jane request Victor ora melok izin. Wis pecat ae. Ya aja to mesake. Wong nandang asmara. Tapi jujur Mbak Manohara, dengan sudut pandang seorang wanita penabuh Astabrata sakmeniki iki menurut panjenengan sing paling bagus pundi, Mbak? Heru. Yo penabuh pengrawit maksudnya. Oh, pengrawit. Oh ya kuwi ya padha aku ya. Sing nabuk seorang ngawur. Mas aku kan. Penabuh sing paling bagus. Apa siter sing nyempel siter. Iku siter. Monggo mbethuk ngono. Loh, niku suarane suara emas loh. Kamu jajal. Lho, suara emas ayo. Niku mempunyai suara emas. Aku gak ditembak gandrung, mbok wakilne sapa? Niki suarane emas, saestu suarane emas. Engko kok sampai Nek ibadah teng gereja niku nggih niku sing nyanyi, nggih sing mimpin. Wetengmu senep aku duwe enter stop kok ayo. Ah wis, ayo munggah. Ya ngono kuwi. Yo tak keke. Sowen. Kowe lanang apa ora? Wong wedok ayu ngene iki mbok yo ndang ayu kok yo. Ngene. Ajare karo ngono sik cuwis. Gocek ono Mas aku, Mas. Kok wegah goceli to? Ngenyek Enggak nyepelek. ta Mas ajare ngenyek aku kowe. Aku apa rapi jare. Ngapa? Aku berapi. Ceklimik sik ceklimik. Heeh, ndi mike. Sik nyekel omae. Munggah yo ngadeg to. Kowe yo. Pak. Kok gak melok nyapa? Kowe nyapa cekelan HP panggung iki gak boleh bawa HP. Mike. Mikir ning kono, mikir dijipuk sik. Mike titipke sinden sik. Sae lha ngono lho. Oh alah. Piye? Nduk iya. Bocaki Mas, aku arep munggah ra iso. Lho diko jelek. Tak cek rene. Iya, bingo. Nyapu kok beyo? Sik to. Tangane kok ireng nggih kloselongan tangan to, Mas. Asline ono sarung tangan piye to? Masa ki asli kulit. Aduh. Walah. Ya sepurane lagi ro lho, Mas. Iya. Situ apa gak? Hah? Situ apa gak? Sida. Ngene gendong ngene. Mas. Gendong, karo wanitae sing gemati. Aja to. Lah nyapa? Lah nyapa to? Aku gak kulino ngene iki. Lho Lho, kulino. makane dikulinakne ayo.
Itu kan Belajar sak dhuwur rabi ki ngono kuwi. Lho arep rabi to, Mas? Arep rabi. Malah justru arep rabi ki belajar karo banci sik. Nah, Ben Ajur, pinter. Ajur. entar to. Madhep rene. Mendak. Saya tak latih mengisar ngene lho. Mendak. Aku tak mulai. Mendak. Oh. Ngene lho berarti ngisor Mendak ngene. lah, ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Ndak. Diapakne kok bengok diapakne? Piye, Mas? Iso ketoke diupuk-upuk diapakne lho. Aku ditabrak sisih. Kak nyantol belas. Gak nyantol belas sih jare. Piye, Kang Mas? Gak piye-piye. Wes pokok gak piye-piye dino iki. Nek ora percaya delok sak lareke Mbak Menara. Suarane apik tenan. Estu kok. Iya. Heeh. Iki dikon bawa kok malah mliliki sing geder. Sak pira ta? Wih. Lho. Piye? Nek mumpuni sak pira ta piye? Sak pira? Lah, ora dia mung gak ngono. Lah piye mong piye? Ndang. Piye? Sak pira ta? Ketok iki ya banci iki to ya. Komplit asal berantage katen niku. Tapi panjamu kok sitoke banci kabeh to. Ngene iki yo diwijo nek isuk. Weh ya. Niku guru lho Mbak Manara. Oh, guru. Nek bengi nabuh, nek isuk sregep jam 7 pagi sudah di Aku ora sekolahan. ono Mas yen sampean guru. Tawarai maling. Ya Tawarin aja maling. to Mas. Guru dadi contoh. Maling ki larangan negara kok sampean ki pengen ngono ki lho. Maksudnya maling barang sing apik. Dicontoh. Ora, maling apa tak tekoni maling apa? Yo maling kau taman. Ya. Tak, tak. Maling kau taman. Yo, kuwi penting kuwi. Omonganmu kok cemlewo ki gek-gek. Apik kok dino iki. Ya, nang nebang ya. Dan dibawani. Kondi gimana? Duh tewa. Ya, Do dewa Jawa. Apik tenan. Suarane apik lah. luar biasa. Ya Allah. Hebat. Suaramu apik tenan. Omong ngebuku. Siapa? Cangkemku elek. Suaramu apik tenan. Apik? Ya Allah, ora nyangka ya Mas. Domong. Bocah rupane kaya cok bakal kok ya suarane apik. Apik do tewa ya iki lho. Ayo, Malah Mas. arum sampeyan. Ya karo tanganku didemekno Mas, kok jenenge Dihidupkan suasana panggung. Nggon, sampean iso hidup apa ora? Gak. Ora iso. Masa ora iso hidup? Gak iso. Lah nyapa Mas? Wis pokok ora iso. Siti-siti on. Masa sithik-sithik ra iso hidup? Gak iso. Meremong kok seswi lak hidup. Marahi Mas Herman. Ngapok Mas Herman. Ayo, Do ayo. tewa ya. Jawa. Digocek tanganku. Demen cek cek. Nah, ngono lho. Aduh dewa, dewa ning asmara Iya. kuat. Wis ta iya. Wong mendem karo ora mendem ora nek bedane. Ora nek bedane. Padha ta. Kali iki ya tau mendem to? Lah nek ora mendem wis kaya Ya tanduk. ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Gak wis pedot. Kamu itu sebagai nanti akan menjadi keluarga sekolah. Keluarga Kepala Sakinah. keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni, "Poe didelok karo murite." Lho Pak Cus, Pak Cus. Pak Cus, Pak malah. Vincent, Pak Vincent. Mboten. Sik to. Masa mboten Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Encus. Oh, Pak Encus. Sik to. Sak sekolahan. Pak Ancus ki seragammu liyane ki renek. Eh, Napa gedane napa, Pak? Guden. Seragame Aspat Brata ki nek pink, nek gak pink ya putih. Tanggapan bendina dhuwitmu ngopo? Penjalukan. Penjalukan pink. Iki mau jane arep nganggo batik. Tres, sing njaluk ki tres to. Maksudnya Tres. motif batik. Iki jane gawe pink ora pantes lho, Tes. Lah kok kaya apa? Heh? Nek Mas terus Sik to piye? Penjalukan. Jane kaya tomcat lho, tres wing gawe iki. Kok iso penjalukan ae ki jare kesel lagi sak lare wis kesel lho. gak kesel. berdiri. Berdiri. Coba iso ngerti. Aku iso. Iso. Do tewa. Ya. Dewa-dewa. Aja ganggu. Ya. Goceki tanganku goceki. Iya tak gocekane grene. Manggung. Sampeyan kan arep rabi jarene. Heeh. Sida apa ora? Sida. Rabi karo wedok? Apa banci? Ya ora nek popone ngono kae. Lho rabi karo sapa Ya wedok apa? wedok. Wedok tenan. Ya tenan. Candi. Anu wis Ya tak tak. wis wis.
Elek. Sik. Kamu diam tak wakilane. Ya. Aku mau kowe. Sini tangannya Ah, sini iya, sayang. iya. Kamu mau nikah? J. Nikah sama perempuan? J. Tenan? Tenang. Enek bolongane? Ya, ora tak delok. Alah gayamu. Yo, yo. Oh, gak maksud iki ya kaya irung kaya lambe. Enten Oh, berarti wis tau delok. delok irunge. Delok lambene. Ya, Mas ya. Iya. Tenan apa ora? Tenan lho ya. Dote mah karo lungguh kene lho, lungguh kene. Lungguh. Ya, karo dicekli tangane. Iya, lungguh. Iya kaya toprak-toprak tobong-tobong lho. Enggak toh, Mas aku gandrungan, aku gandrung. Tak tamane aku pacarmu terus sampean iki menyikapi wong wedok ki sing kaya aku ngene iki piye ngono lho. Aku gak tau ngene. Lah ya mangkane ngono. Ngono. Ya kok nek tak ngene ning ko sik. Gelem ngenekne. Gak. Sida. Wis tono. Ya sida. Dote mah. Ya. Duh dewa. Terus Jawa Togong. Ya. Walah. Kang Wa Mas. eh Lho, kok nggih piye to? Karo bojone kok Karo nggih bojone tak kok tamane nggih. iki lho. pripun Yayi? Ya. Wes to, lunyu gerakmu ngene iki. Seger terusan ngene iki. Pripun? Sajroning ngatinipun Nggih. Kanjeng. Nggih. Menika wonten namung panjenengan Kang Mas. Aku terus piye? Ya. Ya. Semono uga pun Kakang Yayi. Semono uga pun Kakang Yayi. Saestu Kang Mas. Saestu. Kowe nyapa to kok kaya lemes ngono apa to? Dak. Sama geratak ngono. Ya ngene iki wong wedok iki nek wis radong kecintaan ki ya ngene iki nang gone wong lanang. Patrah iya Mas tenan. Iya. Wis ngene iki lah rasane iki. Golek dhuwit ya ngene iki. Sesuk didelok murid-murid Pak Aryo. Iya. Ayo gocekine. Ya. Engko murid-muridmu ben ngomong, guruku doyan banci." Nek muridmu ngono gak beseneni ya sok ya. Mboten. Oh ya sabar kok guru sabar. Sabar. Ya. Innallaha masabirin. Artine Wong sabar kekasih Allah. salah. Kok sabar ditek-itek kancane. Lah aku ya bener, aku ya tahu kok. Iya. Iya, Jarine moh tangane moh nyelet cepot itu. Oh alah, Alah. kliru neh. Oh ngono dimik-mik ngene lho ta. malah dimik-mik iki. Masya Allah. Belas gak. Tenan apa ora? Cekel. Iya cekel. Malah. Ngono lho. Terus karo lenggah to. Karo lenggah kene lho. Kene. Iki lho. Aku pangku. Ki. Aduh buka HP Oh ku. padha lanange kok. Ya. Kok iso. Sido apa gak? Sida. Lah manut sampean sida apa ora? Ora sida rapi ya ora apa-apa aku tak karo liyane. Ya aku nek sido ki rapi ya sido. Tapi ya gak yang ngene iki. Aku nek rapi mbok tukokne apa, Mas? Tak tukokne Apa? Omah. Omah apa sing gedhi, sing enek kamare, kamar mandi dalam, sing enek nganune, sing enek kolam renange ya, Mas. Omah apa? Omah jangkrik. Kok omah jangkrik Wis aku toh? yo enggak mau. Omah aku tak kei mesin. Saya tau, piye tak omah kok Sing dikek omah mesin. kok digawe mesin ki lho. Dadi ku metu sak omahe ngreng, metu sak omahe. Ngono. Oh. Nah, jadi ada gembel ceritane. Omah kei mesin. Aku sida mbok pangku apa ora? Ya. Sida mbok pangku apa ora? Ya. Engko nek aku mbok pangku Ya. Terus piye? Pripun? Welasana. Terus. apa Mring to? Pak. Wing mrawak. Mring Pak. Apa to, Mas? Kowe iki mengganggu. Mengganggu ngapa? Wong aku nggo njaluk pangku. kok Diapane? mengganggu Diapane? lho. Dadi ubeng-ubeng ning ngene pisan. Lah kok kita rupamu yang menikmati. Aku ki golek inggon sing penak ki sing endi ngono lho, Mas. Jajal to lungguhone. Lugo sik. Wes tak gocelane Mbak Mano. Yo, lah lugo. Plek tak goceli pisan. Sekop-sekop, Mas. Ya, heeh, sekapan ya. Ayo ndang. Apa to ki? Mas, Piye Jus? Piye komentarno to? piye
nggih. Wah, cukup dingin. Itu cukup. Saya tak tenanan kok Iya, ya. ayo selak subuh engko. Aku mbok gandung, mbok gandrung, Tak gandring. pitik wong kok ya. Welasana Mring. Mring wa mami. Mas, Nggih. Karo bojone nggih apa janji ngono lho. Apa Yayi? Ngono lho. kaya apa Mas? Terpal. Hei. Kowe mbok Terpal to, Mas? lintang-lintang Panjerino. Lintang apa bulan ngono lho Mas. Lah wujude ya terpal kok. Ya ning tak drama ki ginawe gawe ngono lho. Wong kae iki totok maneh ki awake dhewe gandrung ki totok maneh ngono. Wah, etok-etoke. Tak men. Ya ngono lho. Etok-etoke ya. Ya. Lintang Panjerino. Kene iki goceki bangkeanku. Be ya kaya nggawe sak. Peh ngoyak gaji ki. Nesu, dirayu. Nesu, wong wedok nesu dirayu. Aja nesu tak tekokne pri. Tukane apa? Segone pri. Oh ya. Wis nesu mbok yo ben. Yo ngono iki wong lanang iki piye ngripe-ngripe dirayu-rayu. Kuwi lho. Pripun nyuwun diapakne? Monggo aja polah kok. Sampeyan iki lho. Nggih. Karo wong wedok kok ora pekablas to Mas? Belas patrah yo. Masa tanggane tuku montor, aku mbok kon ngingeti tok. Sak ora-orane ki aku yo mbok tukane montor. Iya. Kowe melok nangis. Aku gak duwe duit. Ngeten. Tanggapan bedino kok. Nggih pangan angel kok tukokne motor. Ya Mas ya. Ya. Wis ta awake ku ngene tok Iya. Heeh. Ngene tok ae. Tak tekoni. Nggih. Sampeyan mengarep budal atus apa ora? Gak. Lah nyapa to, Mbak? Nyapa to kok tekone adus peran nyapa to? Masa ambune kaya kepik lho. Lah wong rumah tangga kok ape ngambu-ngambu. Ini lho, rene. Kok yo ngisik nih aku. Aja ning kene. Ngene. Kayak semprot. Kayak minyak semprot. Keleke dibuka. Kene. Wong ngene iki memburuk. Yo joki. Aku ya pesing kene. Iku mau wekal. Makare berarti gelem berarti. Gak. Maksudnya mekar ki opane jareke? Dari Ayo tang. anyar. Besok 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 kapan? ya. Besok kapan ketekan cecer lan wong ayu. Fokus to. Kowe iki kenapa to kok ora fokus kan Ngapa kok? ta? Aku nek fokus malah hilang. Ndek lha kok iso? Ngengku hilang. Lah iki wis bojone wis lomat-lomat ngene kok. Enggak diapakne teki jane iki? Aku njaluk dihamili. Diamili turut ana. Aja-aja. Lah ngapa ora mbok turuti? Aku moh aku. Tenan? Enggak, Lah ngapa kok moh? belum siap. Iya. Aku sudah siap. Berarti mempersiapkan memantaskan diri dulu untuk Mbak Manohara. Ya gak. Duh, kok gak gitu? Ya digeseng ning lho. Neng ndi ta, Mas? Gak ning kene. Oh, kamu selingkuh ternyata. Syukur selingkuh, Mbak. Kamu selingkuh. Dasar semua laki-laki buaya. Buaya kamu. Wis ping pindho iki. Ya. Ya. Umpamanira nah kudo. Kowe arep nyekel para pencak jene kok iso. Tak juotos ya. Oh ya. Ayo, Dang. Tanpa Ya. perahu Sasat Sarah. Bojaki, Mas. sasat. Sarah. Neng Jane Mbak Manohara suarane entek mbok apakne jane. Lah gek sakmono iki. Masa wis menghabiskan semuanya. Iya. Ndang ayo. Ya, sasat sara sing jolotri. Wis ora apa-apa, wis nyidam.
Hitam dipeluk ngono lho, Mas. sari as moro. Ya, tepuk tangan. Apik suara Mas. Sik, Nggih. bar. Terus? Tugasnya terus joget sampean. Ojo. Aku luwung nembang timbang joget. Nek Masa mboten jaranan? ngerawit menika nggih jatil niku lho, Mbak. Apa jaran. bagian apa celeng apa kuwi? Aku ora paham. Kepang. Eh. Kepang jaranan niku ngene iki. Oh iya iya Aku iya. tidak diguyu Pahri. Oh diguyu penting bayaran to. Ya no. Ya. Bukot C apa bukok? C. Yo, maka. Sliramu sekar melati aku kumbang udam sari Ayo. sliramu margi wong bagus aku kang bakal Ayo terus.
pinter bak Mas. Sik, Pinter, sik. pinter, pinter. Rene sik. Rene sik. Pinter jokete apik jaranan. Aku mengkok ya untung gawa properti. Ah. Sik blangkone madhep rono. Madhep kono iki. Madhep kene. Oh iya. Aja ndelok rono sik, aja ndelok rono. Gak oleh ngintip. Aduh. Pesta. Ini tengi. Ora, engko tak semprote minyak. Wis to, karek sithik wae lho. Karek sithik napa? Ora sithik nyidam sari ngenteni nyidam sari iki lho. Ah. Kaya pantes gawe ra iki ya. Ya. Ayo ditakke no. Jogete ben pantes ya. Ayo, joget. Ketekan iki ketekan. Ya. Yo. Nyekeli manuk Iku anak tukang nyetir mati. Ora kuwi enek ventilasine kok to pengen. Ya tenan iki. Sinten sing badhe tumbas kethek? Monggo. Adinda. Eyang mayang karo rawuh. Melotrak, jarike melotrak. Apit. Jare musuhe. Kok banget to lele. Jare muncul lho. Jare kesemangatan. Jare muncul ki lho diunggahne. Ucul yo sik. Melarikan diri deh. Benakne, Mbak, benakne Ini tak tanggung benake. jawab. Aku tak. Oh. Oh. Ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa, Mas. Tidak boleh. Kene lho, dibenakne nang kene lho. Oh. Engko darane awake dhewe nyapu-nyapu nang ning kono malahan. Yo aku tak rono. Cetuk kono sik. Mas aku joget ngono kene. Tibake apa jenenge bathok balu isi telek. Madu. Bathok balu isi madu ya, Mas. Ben dibenakne sik, Mbak. Iki karo sing anu mang sing nyumbang lagu Mbak Zoya masih Mbak Zoya? ada. Mbak Zoya mana? Ingkang putih Mbak Zoya nggih. Oh, monggo sepoti, Mas. Dapur Terus Mbak terus. Zoya. Yo.
perawan ki ngene iki lho Mas. Heeh. Bocah jek isin. Iya. Monggo Cahayu. Iya. Asmane sinten? Asmane Cahayu? perkenalan sik. Heeh. Duh. Heeh. No, mati. Oh, sejarah karo kuwi lho, karo Cus. Yo yo. Kok kosak sik. Kuwi lho sing benekne jare kok iso wong telu ki lho. Monggo Cahayu. Carane kuwi timbul kuwi. Tepangaken nami kula Ana Zoya Zivana Leticia. Oh nggih. Panggilannya? Zoya. Oh nggih. Rumahnya mana? Sana? Oh jauh. Ndak, Oh deket. Oh nggih. Sekolahnya napa di SMP napa SMA? SMP kelas 8. Oh barenganku. Sampeyan di SMP kelas loro ya? SMP aku. Aku nang SMP Sawahan kono lho. Oh ngono. Lah kok Aku kok gak tau roh. Aku bakul pentol ngarepan. Walah. Pentol kotak. Ayo apa arep nyanyi apa? Badhe nyembang lagu napa Cahayu? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Damel bawa napa mboten? Ndak no. Ndak. Puspita Nolo. Kijane apa ae? Walah bangetan. Bangetan wis. Ben kekne ora apa-apa. Pacar wis ngikhlasne kowe kok. Wis, HP-ne sinten sing nemokne jenengan pek mawon. Bayaran 250 kok kelangan HP. Ayo, Puspita buka satu lagi nanti. Nanti Bapak Ibu yang punya hajat, nah suruh naik. Nganu tugasmu ki engko jek enek neh engko gara-gara Cus munggah rijing nyeblok kok dhuwur. Nah, ngesakne lho Mas, HP-ne disolasi lho Mas. Anu Mbak, siapa Zoya? Itu masih keluarga yang punya hajat panjenengan? Nggih. Oh, nggih. Anu kelas berapa tadi? Kelas 8. Minta sang Mas Delang mboten? Nggih. Lek dhuwit kok kaya ijo. Ya mesti no. Nggih. Aku nggih. Si Enek dhuwite ora to Mas? nek. Ya dienggo anu ya. Apa beli jajan? Oh. 2000 oh 100. 100. Alhamdulillah. Wis. Aku juga Mas. Aku besok mau sekolah. Ya iki no pasangan meng kita njaluk suami. Oh lalu mau kere ra. Wes, makasih sukses selalu. Moga tercapai cita-citanya. Ya. Makasih ya, Nduk. Terus salim ya wis. Nggih, salim Mbak Mano dulu. Gak sah. Salim no, salim. Bukan mukrim. Yo. Nggih, Anu Cahayu. blek kok mencrot ini disalimi. Ini disalimi. Wedi ora saliman karo ki? Wedi, ya Allah. Wedi lho, Cus. Ora nyakot. Ora nyakot kur dilat ya. Salim-salim tok ora apa-apa. Salim sik, Iki nah. jinak punan ya. Tugasmu karek satu. Ki ana pamundutan lintang asmara ya. Nah. Karo aku. Enak ya iki penyanyine, liyane ra enek. Bisa ora, itu goyomu. Numiyo. Iya. Kan nyanyi pisan kok request. Bes. Lah yo. Ojo Mas. Lah iya. Mas sak derenge sing kagungan dalem. Oh iya itu. Terus Kowe pengen legane sik, nunggu sik usuk nyapo kok bes. Walah. Engko sik sabar to. Tusel aku. Bes. Ingkang kagungan dalem. Nggih, monggo keluarga besar. Kalau ingkang disunat nggih, Mas. Ya, sama yang disunat. Kersane sing teng dalem disoting kersane pirsa. Nah, Mbah Amin dan Ibu Sudarmi Nggih, sekeluarga monggo. besar monggo sama adik Saka. Nggih, monggo. Duduk. Tepote, Mas. Monggo mriki monggo. Monggo, Bu. Kalih Bapak monggo.
Mik pun bukan. Niki Bapak, niki nuwun sewu. Monggo. Miki pun. Mboten nate nyekel mik. Mik iki ambak nggih mboten nate dicepeng. Oh nate. Iya Mas aku kok. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak kalih Ibu. Kalih mikipun Pak dicaketaken. Mboten nyokot niku Pak, mboten. Nah. Mbok menawi wonten pesan-pesan komentar pada malam hari ini Bapak. Monggo Bapak, pesan dawuh-dawuh. Dawuh-dawuh napa monggo. Oh mikir mati sing muter mikir Pak. Anu ora dicethek ngeten Bapak. Nah. Nah. Nggih. Oh disebul sik Mas Mbak. Iya, Aku yo ngono kok. Monggo Pak. Monggo. Wonten dawuh mbok menawi. Sampun niki sampun luar. Oh sampun. Gadah hajat putrane sekeluarga khususipun Bapak Akbar. Nggih. Terima Mas kasih. ngeten ampun Bapak. Mas. Nggih Mas Akbar nggih. Terima Mas kasih. Akbar wassalam. Ya. Terima kasih. Akbar syahbat alam. Khusus Bu Manwara. Oh, kula mboten Bu, Oh, Pak. Pak. Ngate kok Pak. Kok Pak. Kula menika tasik perawan, Pak. Napa Bu Le? Nyonya. Nyonya. Nyonya Manwara nggih. Nggih, Bapak. Saged dugane niki wonten pentasipun ringgit majucal dipun napa niku pinggangane Pak Mas Sinten? Mas Akbar. Mas Akbar. Wassalam. Nggih Bapak. Nggih sampun ngoten mawon. Injih, kula ngaturaken ngaturaken matur sembah nuwun Nggih, kagem nggih. panjenengan sakeluarga. Nggih, amin. Mugi-mugi sak bakdanipun kagungan hajat hitanaken putranipun nggih. Nggih. Mas Saka. Mas Sini Mas Saka. Saka. Mugi-mugi panjenengan tambah sehat, Nggih, amin. panjang umur, Amin. tutuk momong anak putu. Amin. Mugi-mugi mengke sak bakdanipun kagungan hajat saged turah blawah, saged dinggih teng Nggih Mekah. amin nggih. Nek rasa tinggal nang Mekah ya budal dhewe nang Madiun. Anu Dik Saka, Dik Saka. pegang mic. Pegang mic, enggak apa-apa Dik Saka pegang mic. Pegang mic. Kelas berapa Madep- Dik madep Saka? sana, madep Hadap sana. kamera, hadap Madep kamera. kamera. Nah, Dik Saka kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Kok sudah berani sunat? Terus gini enggak apa-apa. Oh, enggak sakit ya? Sakit mboten? Mboten. Kanggo mic, kanggo mic. Di mic ngeten. Mboten sakit nggih? Mboten. Laser mboten, laser mboten. Laser napa anu? Laser. Oh laser. Mboten sunat saestu. Mboten sakit saestu. Mboten. Oh berarti pengen sunat neh. Ngepok ngono piye. Cita-citanya jadi apa, Dik? Jadi apa sayang? Tentara. Oh tentara. Padha aku lho Mas Yan. Biyen jadi cita-cita tentara. Pengen jadi tentara. TNI AUAL. Auh. Apa AU ya? Lha dadi ini banci kok ya. Iya. Injih, Dik Saka minta lagu apa? Monggo, apa ibu minta lagu apa? Napa bapak nyuwun lagu napa bapak? Mbok menawi wonten. Wonten pamundutan. Selamat mawon. Sholawat, Nggih. injih. Aku wedi to Mas sholawat. Kok sholawat itu mulia kok malah wedi. Lah nggih. Iki anak-anak sing nom-nom ayo berdiri. Ya, ya, Ayo berdiri Cahayu-ayu. Anu aneh, Sinta karo Yopika dulu, Sinta Yopika dulu. Mbak Sinta sama Yovika berdiri. Mbak Sinta karo Yopika. Monggo 250. Oh ya ngapa? Ya. Ya ayo nduk Cahayu. Satuke sini Cahayu, satuke di Anu kanan, lho. satuke di kiri. Sing biyen tau digarap lho, salat badar lho. Sopo sing mbok garap, Mas? Mas sing musik biyen selawat. Oh. Heeh. Kuwi lho sing aku koyo mbok garap dek ben ke lho, Tris. Yo sing koyo kowe garap aku ke lho, Tris, dek ben ke lho. Ya, selawatan ya. Nah, sing ning isor wit cengkeh ke lho, Tris. Ngapa? Garap lagu ki ning isor wit Ya. cengkeh. Ya, Kali Bapak saged nggih sareng-sareng nggih, Pak. sareng-sareng nggih, Pak. Nggih. Ya, mangga Mas Tresa. Asik. Ayo, mantap. Allahumma sholli ala Muhammad. Salli alaihi. Barakallah, barakallah. Ayo, cus,
melodis, selawat Sholatullah salamullahi ala toha Rasulillah salamullahi ala yasin habibillah tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin di ahlil badri ya Sedang duduk bersolawat. ilahi salim salimin ummah ila apa diwalika ilahi salim salimin ummah ila apa diwalika wa billahi Rasulillah wa kulli mujahidillah salatu wassalamullahi ala hasibillah salatu wassalamullahi ala yasin habibillah tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin lillah bi ahlil badri ya Atur nuwun Bapak. Sampun marem Bapak. Sampun nggih. Alhamdulillah. Nggih, Monggo. Monggo. Mbak pilih wonten pamuritan melih kagem Mase. Bapake sampun Mase. Mboten. Mboten. Oh pripun? Wayangane bar mawon. Nggih. Nggih, monggo mandhap Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak. Sehat panjang umur nggih Pak. Ampun cah repot-repot napa to ngoten niku Pak. Alah, jenengan ki lho. Ampun cah Pak, ya Allah. Mboten ngen napa to ngeten matur sembah nuwun nggih Pak. Ya Allah. Ayo. Wah padha lanange ya kok. Iya. Nggih, Bu matur sembah nuwun nggih. Padha wedoke. Nggih, cah gandeng matur sembah nuwun nggih. Alhamdulillah, ya Allah. Mbak pilih wonten pamundutan lagu. Lo ada niki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dari saking Bu Haji nyuwun gending Lintang Asmara nemen liwung ayang. Oh nggih. Mas. Sik Iki lho. sarane iki pe nganu ora iki Lho lho kok mantrot diparingi. iki satu kali lagi no. Diparingi bapak iki lho. Sampeyan purun apa mboten diparingi? Purun. Purun ngesake Mas. HP-ne disolasi lho. Lintang Asmara. Karo sapa? Karo sapa dipilih? Karo wedok asli apa wedok palsu? Ayo jalu Amelia. Mah gak
Oh gak milih. Oh, gak milih. Oh, milih aku. Milih aku. Walah milih Mbak Mano lho. Roh rasane ngene iki lho, Mas. Roh nek wis roh rasane ya ngono kuwi. Numani Iki ya. yo apik-apik lho iki kok iso ora milih to. Saking sinten menika pamundutan. Bu Haji ngaten mawon niki tulisanipun Bu seratanipun. Haji. Ya wis karo Mbak Manohara ora apa-apa. Engko bar iki siden-siden anu sing Oke. belum. Oke. Panjalukane iki lho kok angel men. Neng apa? Iki lho, celukane sapa Mas iki? Cus. Oh, Cus. Wes siap. Ya Mas. Ya. Sak pira dijajal sik non adane. Nya tukang son tak wae nggo tuku rokok. Nek tukang son. Kene suamiku, Mas. Oke. Nah. Nah, terus arep ora? Nggone dulurmu aja terus gak pantes. Ora ora. Moni sawane napa dhuwit saru. Saru ra pantes. Ayo, ayo. Ayo, ya.